Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi, acarane kayak ngumbah motor. Motore John Yono. HP-mu ndi tak vlog sisan ndi? HP-mu ndi? Entek. Motor kesayangan nih. Motor perjuangan nih. Alfa, ada. Sing ana ya sak. Dadi kanca iki sing ora iso ngapusi iki ming iki. Apa? Alfa. Alfa. Heeh. Ora iso ngapusi. Kok iso ora iso ngapusi? Ya iya kok. Lah piye? Gane kanca jembrene ya Alfa ora asal ngapusi. Jan nanti-nanti tetep jujur iki. Wah, wirite ra umum lho. Iki bos wingi tak gawe jalan-jalan ning Magelang kok, Bos. Diisi seliter Borobudur Magelang PP ya rantek iki. Aku ya gumun iki. Alfa. Sak Magelang ya tak kira sing di Alfa kuning ya gur kono wae jan. Ya iki masalah iki edisi limited. Limited edition. Iki ngono siji tok. Sing kuning ya. Biasane abang. Ireng. Sing kuning ya gur iki. Limited edition. Ya ming siji. Krungu suarane. Starter sih jreng ya. Jring. Ah ya. Jring. Jreng Alfa ya. Yamaha Alfa. Yamaha Alfa, Honda Alfa iki. Limited edition jare. Limited edition. Weh. Iki sing duwe channel John Yono lho. Duwe channel John Yono. Mbah nang Pam Simas iki jenenge. Wah, liarane ya. Apa ta? Empuk suara empuk. Limited edition. Yo nggon kuwi dhuwur kuwi lho. Karo mepe burung perkutut iki lho. Kae nang kono kae. Mangkane angger nganu ya, angger wong liwat krungu suara Alfa iki do seneng ya. Suarane garing. Lha to. CHP ori. Suarane garinge ra umum. Sing ngenyang ya akeh nek ngono kan. Nih. Maksudnya sing seneng ya. Nah. Seneng Alfane wae. Oke. Liyatane. Sing lanjaran. Limited edition si Alfa. Plat AE ya kan. AE. Madiun ya. Yun. Madiun. Rujine wis ikat rujine. Kayak apa ya? Engko tak tubruke meneh kok kecekel. Wingi nubruk kutut sing wedok malah mati kok jebule cen gering. Kutut gering kan diceluk. Lah iki kaya rono kae. Kame furono kae. Wah. Pojok. Karo nganu si Moli ya, Moli kayak makan. Apa nganu Moli. Mon ke Moli ya kayak bar makan iki mon ke Moli. Aku tute sing nang kono ya muni terus ya nang kono kae. Ah, nggonmu iki ono kae. Duduk ra muni. Biasane ora duduk ya. Oh, kendel awak mulai ta. Wis gayeng warna. String meneh bar ke mlekuk-mlekuk sawah Pak Lendutan. Ija klep ya sawah ya. Wis garing. Juk. Selang bunga. Selang kuwi tak ulur tekan Pam Simas Wetan kae dawa kae. Selang cendhek ra ono. Rujuki.
anu lho. Daniran mbako kok daniran sing calon pembibitan mbako nggone Pak Tik iki nggon Pak Tik. Iki calon wit-wit mbako. Ngene Pak Tik. Karo kae ngon Pak Sam kae kono kae Pak Sam kae petanine kae. Iki karo ndelok perkututku kayak nang dhuwur kene. Wis resik. Resik jan meling. Ini tahun pira ya, Jan? Ayan. Tahun pira iki? 94. Tahun 94. Justice ya ya. Justice ya jare. Lah saiki ngrujuki wonge ya. Kan ndek kathok tentara barang ya. Ya. Anggota to. Dayak kuwi lho. Anggota Dayak. Ngendai sapa Jan? Saipul. Oh ya pas gedene padha. Oke aku nyilikke kok iya. Gede. Nyilikke aku. Orang njaluk bapakku kae. Pak Saipul njaluk kathoke tentara ngono, Pak. Pak Babin. Njaluk Pak Babin. Babin sane. Wes pensiun wae urung kok. Leh, kapan wingi wae isih kok? Ngawur. Gentes berarti. Wes garek ganti ban bane halus-halus kaya. Cerek bayaran YouTube. Bayaran situ. Goleke ban ngene widi wae kae bekas wae apik-apik kae kasar-kasar kae. Melepek kelebon banyu. Wah nyaring ya, suaranya nyaring ya. Nyaring suaranya. Kamu ninging apa ya? Kok kaya sawangan? Nganu rating lah. Oh, rating. Kira motore ana sawangane Doro kok. Wis jos. Makane moli lho moline mesake kae. Si moli. Moli iki seneng godhong-godhongan. Nyaring suarane san. Suarane jos. Ya alfa kuning. Ya wis ngono sih Lur, terima kasih ya pokoknya vlog pagi hari tangi turu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.